Iya, saking jamaah tahlil. Nah, iki Mas Gareng. Bapak-bapak, so ibu-ibu, banyak saking jamaah tahlil niki nyuwun lagu sing bernapaskan Islam Mas Dalang. Nyuwun syahadat Rasul. Iki penggemar setia wis apal iki. Nggih. Wis apal. Pun apal iki. Syahadat Rasul nyuwune. Matur suwun saking jamaah tahlil. Nggih, muga-muga mboten mlampah jamaahe. Pelaku angel ngapalne, Pak. Dari saya warung kopi Narto minta gending gubuk asmoro kali nggih gubuk asmoro matur suwun Mas. Lah nggih kula niki mau ngeten welingan. Gubuk asmoro akeh Mas. Nggih saking Mbak Nina. Mbak sapa? Mbak Nina bakul kopi. Wong kuwi ya gubuk asmoro nyawer aku kuwi mau mbok. Iya. Gubuk asmoro kuwi akeh iki sing nyuwun. Nggih. Assalamualaikum Mas Dalang. Nggih. Nyuwun Joko Melarat kalih Roro Jonggrang. Dari saya bakul bakso etan Pasar Condong. Nggih. Bapak Bedut. Cimiliki di. Cimiliki di to, Mas. Oh, Bedut Cimiliki di. Ya, nyuwun Joko Melarat, Mas. Heeh, buat diaturke. Caking Mbah Disan Tatung. Nyuwun lagu Gelang Alit. Nggih. Mbah Disan Tatung Gelang Alit. Nggih, matur suwun. Nggih. Ki niki kula nyuwun gendhingipun, Mas. Oh nggih, gending lama. Nggih, menika Mister Mendem. Gending menika kagem sedaya pami danget. Oh nggih, saking kula kadang-kadang SPBU Karanglo Kidul. Nggih. Matur suwun Kang Basir. Nggih. Wah, kula melu jubul. Wah, estu lho Pak, kula jubul, estu Pak Cangik. Oh, aduh latar nih yang bocah mangan boke barang kok niku. Endi? Nika. Sadis men apa enek to? Oh, ngempeng aku. Kira mambet. Nanti kaget aku. Oh, nggih. Wong ngempeng kok ngatek glundungne lampu. Bocah mangan boke. Ya, saking ngatang-ngatang SPBU Karanglo Kidul. Matur suwun, Mister Mendem. Nggih. Salam santun sugeng dalu Mas Dalang. Nggih, kula Akbar. Oh, iki nyun gendeng Gubuk Asmoro Akbar iki penaanku. Ya. Iki Gubuk Asmoro. Matur suwun. Ya, iki sesama jamaah e Mas Gareng. Sahadat Rasul diaturke. Ya, ya, iki swara kakung Mbak Ibu sing gandhe kepo. Ya, swara kakung putri pinter ya. Masih sok. Ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli Bye.
Allahumma sabar. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Dusam Nabi salam alaika ya Rasulullah guru sejati. Dan wajib si tembak kecuali Allah kan tanpa paring kita yang Nabi Muhammad Rasulullah. Nabi Muhammad utusan Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Senajan senitan wonten wajib sinembah kejawi Allah kan tansah paring hidayah Nabi Muhammad Rasulullah. Nabi Muhammad utusan Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Dusam Nabi salam alaika ya Rasulullah guru sejati. Allahumma sholli ala Muhammad. Lampah nggih Bu nggih. Yeah. Alhamdulillah pun nggih. Wong sal langsung kula padosi niki Bapak nggih. Sadat Rasul Mas Kakek. Iki menangani dawuh saking ibu-ibu jamaah mau. Leres. Ya. Yeah. Mm. Iki yang kedua saking Bapak Jemari nyuwun rukun Islam. Nggih. Oh, iya sih bernapaskan Islam. Suasana religi. Nggih, betul. Heeh. Sakit kalian pondok kok Mas. Nggih. Mm. Kata Antang Seniwati tampil ke depan semua. Sepeke Mataram. Thank you.
masih suasana religi Mas Gareng. Ya, rukun Islam. Barisannya terus dicek Mas Gareng. Ditoto jenengan Pak paringi Purbawaseso noto seni mati. Perhatian. Kayak mami ke cetop ora gak? Perhatian tangan-tangan nyapo tangan buat dekek kono. Kayak ini ngendi? Siap, grup! Tangan-tangan. Eh lah, kan lagi perhatian. Udah, ya aku perhatian. Urung siap, grup. Oh iya. Perhatian! Jadi perhatian yang ngarep. Nyapo mbok kono, urung siap kok ya. Siap, grup! Setengah lencang, gedeun! Kanan lah. Kayak lencang kiri kayak. Lencang ke kanan, masa ini lencang kiri. Lek mau kerungku lencang kiri. Lencang kanan. Tegak, gerak. Hormat. Gerak. Lek penonton kabeh apa kuwi-wit kuwi ya apa-apa. Tegak, gerak. Kayak baris berbaris. Nyanyi. Pun ngoten mawon. Lah terus piye nek? Ya, ya rukun Islam Mas. Nggih, ora coba. Iki tak pisung-sungake kadang-kadangku SSPN, Kauman, Randu mlikine. Ya, ora coba ya. Yup, jeet. Kasan demo gak hati Allah Akbar Allah Akbar Allah Allahu Akbar Allahumma salli ala
kape. Bubarkan barisan Mas Sereng. Perhatian. Perhatian tangan ngendi tangan-tangan? Perhatian. Bubar. Jalan. Oh iya perhatian di Indonesia. Siap, gerak. Komandane piye iki? Bubar. Jalan. Danton komandan leton. Aku cucuk lampah kok. Lha apa kuwi? Dan lain sebagainya. Alhamdulillah. Oke, okay, Mas Bareng. Alangkah menika religiuse sampun. Heeh, minangkane dawuh-dawuh saka dulur-dulur, okay. Mau sing rukun Islam saking Bapak Jemari. Leres. Sing mau sahadat Rasul saking ibu-ibu jamaah. Nggih, okay. Kita sing kuwatah wonten gubuk asmara wonten. Iki gubuk asmara saking Pak Katimun Kidul Tugu Reok. Nggih. Okay. Iki diatur riyin. Nggih, iki sing ngaturke dhisik dhewe Mbak Yuku Sri Rahayu. Nggih. Okay. Okay. Ora coba. Nggih. Mboten sadi sepoti lek niki. Kok iso ora? Pun wong jumeneng mawon pun gak pun bar ke. Tepuk tangan Mbak Sri Rahayu sedaya mawon. Jelas ora payu. Aja sing angel-angel ngono kuwi apa. Kok ya aku isih garek urung nyantol. Urung nyantol aku iso ku mung Mister Mendem wae. Lah Mister Mendem aku apal. Mendem tok. Iya. Urung wis ombo. Ilo gondang kala wau sampun, Pak. Nggih, ilo. Ilo gondang kuwi mau pamundutan ta, Nak? Menawi kira marem benjing dateng Kismantoro. Nggih. Gratis. Gratis. Wesuk kudune. Pokoke mandi-mandine nek. Wong gesto lek mbah niki kok pun larise mboten umum nggih Mas Gurit. Iya. Niki Mbak jenengan ki pun sinden ngoten niku pun luar biasa nggih. Seniwati. Kula biasa di luar. Seniwati. Awakmu aja ngomong ngono to. Lek jenenge sinden ya kudu profesional. Kaya aku iki jenenge dagelan. Wesuk wis saurunge lek bengi dagelan ya. Esok wis melu MC Sera. Rodo awan. Ku Redista. Sore ngono kuwi Palapa. Bengi iki Pak Anom Surata. Pak Iram men ta? Lah iya tuku kaset kuwi lho nang kono. Masane kok ya. Nggih, Bu Sendalu Mbak Sri Rahayu. Nggih. Mbok menawi wonten dawuh kagem Bapak Samujing kang kagungan kajat. Temantene Mbak Sulastri kalian Mas Eko. Nggih menika khusus kula aturaken datang Sri Pengantin. Nggih. Nggih mugi-mugi menjadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin, Allahumma amin. Enggal-enggal kagungan momongan minangka menika tataling katresnan. Lanang wedok sing becik. Penting aja ngampe siji. Apa? Banci. Lah iya ora oleh mesakne kok ya. Alhamdulillah mendalik. Aku yang kaya awakmu yo gak oleh mesakne. Aja kaya garing lho Mbak Lastri. Aja dikebuk wetenge sik. Kok dikebuk. Sing ibu-ibu sing ngandhut dikebuk wetenge. Menawi kados ki dalangipun monggo. Monggo. Lek niki kula amit-amit. Amit-amit. Kados padhalange? Boleh, Dok. Boleh, Dok. Kaya aku amit. Amit-amit. Kados padhalange? Boleh, Dok. Nggih, monggo. Aku ya mugur ngono kuwi tok. Bisa kowe iso. Nggih. Heeh. Nggih, gubuk asmara Mbak Yu niki. Gubuk asmara saking panjenenganipun Bapak Katimun Kidul Tugu Reok. Nggih, saking Bapak Katimun Tugu. Nggih. Mugi kula wau wonten colekan.
saking Pak Win sakwadya balani. Pak Win Sampung. Nggih. Adoh saka Kota Sampung pindakno Ngrandu. Nggih menika ngrasakaken apa mang? Lalu. Rondo kempling. Rondo kempling, engko diaturke. Sakwadya balani matur nuwun Pak Mul. Alhamdulillah. Mbak Mesti ya ono ki mau Mbak Mesti. Mbak Mesti ki wonten. Sore mau. Sapa-sapa? Murko. Murko karo aku rada kesruh adik iki kok. Iya. Iki yo khusus katur dumateng Kang Mas Murko kok sawadya balani kok sawadya bolo bajingak. Aja bajingak ngono to. Lah ya sing apik. Sawadya bolo bajingok. Bajingok. Oke semangat, Bro. Ya, oke, tetap semangat. Saking Bopo Katimun Kidul Tukuryo Gubok Asmoro. Bapane Mbak Yu? Mas Gereng Bopo. Nyingkar nyingkur. Duko pocong. Ya, ngene. Ndek praktis. Swara kelas swara payu yo ngene iki. Wiwi sumpahi ta niki bajeng nyingkar nyingkur kenceng imane sing tetep tarik napas, tarik. Aduh, gak sicul. Wong bawa kaya wong manak. Lingsem yen ke mutan. Iya. Deklamasine ono. Lelampahan kangkah. Nyapun debel-debel. Ora. Wuri kejadian waktu itu dengan... aku malu akan dengan dirimu au oh. Sayangku kenapa kau begitu padaku dan akhirnya bagaimana kamu ayahmu kumat ya oh ya ayah ya artine kok tangan dindi terus no tulus nadyan engku bok asmoro bok asmoro tanjake Mas Gareng Mbak Sri Rahayu Garap Kema Mustika nih. Meh lali ya. Aku seneng mesane jenengan jukete garengan Mas cara gareng.
Dandut ya Mas, Gubuk Asmoro. Yap, yap. Hey, yap. Ta, ta. Sri Rahayu. Nggih. Namane dawuh. Nah, Gubuk Asmoro iki masuk kadang-kadang. Enti pedang kuning, Mas, gareng? Nggih. Saking Busami Angga. Busami pedang kuning. Nggih. Mbak Asri, serepke mentar aman, Mas. Nggih, duduk, duduk. Iya betul nih. Lek Mbak Nasri niki lek sepeda motor niku Thunder, Pak. Thunder? Nggih. Sepeda motor lanang kuwi? Nggih. Joke Gudi. Titikane saka apa kuwi? Niki joke Gudi, Pak. Sing joke ngendi to, Mas? Alah alah, mungke kula SMS kok. Thunder nok Thunder. Thunder. Sopo aku Thunder? Ya Thunder kuwi ya sepeda motor lanang sing joke wombo kuwi ya kaya awakmu. Lek sing numpake jenengan Thunder kuwi mingkring kowe. Ora patut. Lho kok saged? Kok ya dhuwur kesar gedhe dhuwur cilik ya apik to Mas? Ya padha. Nggih, alhamdulillah. Podang kuning nak nggih? Iya, podang kuning Mbak Yunasri. Iya. Halo Mbak Nasri. Halo, nggih. Halo Bro. Halo juga. Ini pakai yang agak muni. Iya, iya. Heeh. Iya, podang kuning diaturke saking Bu Sami Angga. Toikun berpacu. Kaya jembatan Bu Sami nggih. Nggih Bu Sami. Sami Angga. Oh, Sami Angga. Yo. Ugi setuwo ya kemawon. Terus jendal dulurku saking Laladang Randu nggih nak nggih. Ini sepuh-sepuh ugi kadang-kadang sinoman. Kanggo bilih sak cekapipun menika Podang Kuning badhe dana swanten dipun persilakan menika. Yeah.
Yop. Sri disusul Mbak Sri Wahyuni. Nggih. Cara Jawa Wetanan, Mas. Ya, seperti ya. Alhamdulillah sedaya sehat. Nggih, libur sedalu niki. Lah niki benten. Kok kaya ra cedhok ya. Lah niki benten Mas Gurit. Heeh. Lah niki wau kan tander. Lah niku sunat tander. Sik. Sugeng dalu Mas Gareng. Oh, nggih wis sugeng dalu ta. Endi jajane? Apa jajan apa to kok? Dimpen kok Lamongan. Wo, jajane kono karek gendulak. Oleh pameri Mas Anu tapi jajan. Ora ngerti kowe lah gendulak. Sik mau tander iki apa? Lah iki ta. Iki yang peda motor ngono ya iki paling murah ya 75 Tiger. Tiger meh padha kuwi. Nggih, ya beda ta, Mak. Meh. Wes senes iki Tiger iki. Biasane kudu nongkrokot iki. Piye-piye? Nongkrokot Tiger. Nyokot. Lah Tiger kok nyokot. Oh, macan. Ya. Ojo ora lho Kang, aku ora tau nyokot kok. Lah sepedae Kang Gareng apa sepedae? Lah kula ta. Lah kula Honda Pletuk, Pak. Pletuk apa? Ya Honda 80 jaman biyen niko, Pak. Ngopi lah ya. Nggih, wangi esuk ngoten pun glulus-glulus ngoten. Kula delok ngoten busine kluwomoh. Ya tiyane to. Iya, Mbak Sri Wahyuni. Nggih. Niki minangkane dawuh saking Bapak Senen banyak. Nyuwun Sri Huning Mustika Tuban. Nggih ya. Niki wau Mbah Mesti wonten niki Mbah. Nggih. Kok boten dijumeneng. Oh, nggih menika jumeneng saged. Nggih. Nggih kepareng jumeneng nggih Mbah. Pas lenggah to? Asih. Nah, ya ya ya. Sri Huning dhisik diaturke saking Bapak Senen banyak. Ya, ya, langsung ya Mas. Ini garap campursari Gema Mustika. Oh. Teratap.
dalu Mbak Mesti monggo tidak datang ke panggungan. Saking bobo Senen banyak nih wau. Leres. Nggih. Engko diteruske Joko Mlarat dangdute. Saking bakul bakso etan Pasar Condong. Nggih. Bedut Similikidi. Nggih. Bedut. Bedug, Pak. Bedut. Bedut. Nggih. Muga-muga nyuwun Joko Mlarat. Nggih. Iya. Muga-muga baksone laris. Amin. Allahumma amin. Yo, terus Joko Mlarat. Yo. Woi. Hey. Ha. Ya, ya, ya. Ya, ya, ya. Hup.
Siap. Oke, ya. Oh, ramen rime kok pakem. Rime cakram. Nggih. Dalane anyar ngulon kembali ke tempat dulu Mbak Sri. Alhamdulillah matange. Nggih niku wau sampun sedaya awet niku wau srihune nggih sampun. Heeh, iki sono Kang Gareng. Tasih wonten malih. Ya, kepada yang terhormat Mas Dalang, nyuwun lagunipun Mas. Nggih. Aja nguber welase kalih tresna waranggana. Dan jaran goyang juga tak berdaya atau luka hati luka diri. Nggih. Saking kata-katang PSAT Desa Ngerandu. Oh iya. Dari kata-katangku persaudaraan setia hati Ternate Ngerandu. Nggih, nyawi jining priantun menapa niku priantun Kaneman nggih Mak Sange. Muga-muga kasembadan Ngerandu tentrem. Amin. Allah amin. Wonten alangan setunggal menapa. Iya, iya, Mas Gareng. Wonten dawuh. Dan lenggah ngandhap riyin. Nggih. Sila medhekel sing anteng dhisik. Nggih, siap. Iki aku arep ngaturke kuwi gelang alit pinangane dawuh saking Mbah Disan Tatung sing ngaturke Mbak Yuku Gandu Kepuh. Ya, ora coba. Langsung Mas. Anu, Mas Gareng kersane joget. Kula tak nyanyi kali ndopro. Nah. Oke. Okay? Ya, ya, Mas Gareng sing joget coba. Wah, oh, aku mak blong ngono ngenenanku. Jebul. Lah wis kok ndopro to wong enek. Heeh, genti sing gareng. Iya, jebul sing Mas Gareng. Nyetel aku. Ora masalah. Gelang alit diaturke. Yo, berpacu dalam melodi. Musike lho kaya geger kok joget iso. Wong remangsaku kok aku kene salah kono salah wes tengah. Ya rewel. Wes kelakon semene lawase. Mas Gareng oke. Sekara ya kenapa disirin dan belas nana watase wet yang kopi pelong nana arai nawangi ya makatahan riko. Yeah, yeah.
Mas Gareng. Kula ya. Bingung dhewe kok malah. Piye? Wong pripun wae kula pun kadung cancut jebul kluthik. Ora renteke. Iya, Mas Gareng diteruske iki saka kadang-kadang SPBU karang lo kidul dhisik. Nyuwun Mister Mendem, ayo nduk duwe. Nggih. Ah, karo Kang Gareng. Nggih. Ya, Mister Mendem. Kuwi lagune okay. Sing lagune lek duwi ke ngeten nek Mister Mendem. Wewes ombo. Wewes kondo wis ombo. Nah, lek tegese iki jebar. Kabeh niku wawasane pun nek Ponorogo mawon pun mupeng ngoten. Heeh. Wewes ombo. Sing dalu nduk duwi. Dereng kesel to, Mas? Alah, urung kok ya yaene kesel. Yaene kesel. Sik kuat to. Alah, wewes ombo. Wewes sombo. Kok ngece to, Mas? Aura. Wiwil sombo. Eh, menangani ya. Pamundutan. Heeh. Diaturke ndak duwe, Mister Mantem. Ya. Berpacu dalam melodi. Oh, sepote mau, Berpacu dalam melodi, Mama Mustika Matyo Laras. Wasek. Ndak duwe mekanan, Bro. Tah. Kata tak
wis ombo diumarane jiwaku sopan kake kon iki kake aja mu ngeten iki Mas Kuyat. Wong yang jenenge barang lek sing ngono lek dilelagone kadang kala ya lali. Alasan. Ora perlu suwe iki kok. Wong aku biyen ora apal saiki lali kok. Padha ae lek kuwi. Terus. Lanjut. Yakin. Oh yakin. Yen wis mari kacang kecut mari. Sok kepate. Kocokku laras Kocokku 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 kuat Menjemu Benorak Oke Hindari narkoba dan minuman yang maksiat Mak Cange Mister Mendem Tetap berdiri Dwi Dwi Mas Gareng Terus no Maranggono Kadang-kadang PSHT Rayon Randu Ya Mas Oba ya Maga Terus no Maranggono Isa ta Wah aku ga opo Sengur Aiso Bocah lantip kok Bocah lantip kok Mas Lah ya Ya berpacu dalam melodias Ini yang bareng ke Malmustika Wahyu Marta AC Hey Yep. Nelongso rasane ati tangi jroning atiku yen kelingan mesem gemuyuhmu rasoyo gendeng tresno ati angane atiku ansa eling aku Bukan masa tanah Wang lantip ya mas ya Wang lantip, wang lantip Wang lantip Hingwis pasti nih Aku tuh jodohmu Pancen rosok Wang lantip Ora ketemu gejuna atiku krungu suaramu aku mung bisa ndedonga waranggana sing tak tresno muga bisa urip tetemu yo Aku nangis
Mas Gareng nereng. Ora kok mesakne to. Aku kabeh arasmen ki tak ganti.